Nggih. Sumangga katur bapa mugi dalah Ibu Perwanti ya mandhap sawetawis saking palenggahan. Ugi katur dumateng sedaya paraga hamong tamu. Sawetawis keparenga siyaga kanthi jumeneng wonten ing papanira sowang-sowang. Saperlu asung pakurmatan kanthi rawuhipun. Penganten priya dalah besan sutresna menapa dene sedaya kula wangsa. Geter pater kaya ana teja kang manter. Horek sanjawining sasana pahargyan bebasan sorak gumuruh hambata rubuh swarani. Awit kena pangaribawane risang penganten kakung ingkang katingal merabu mewah Merabawa. Penganten priya lamun cinandra bebasan kurang candra luwih warna. Dasar satriya bagus dedeg-dedeg sapa ngawak pradata. Langkung-langkung sinasaban busana ingkang endah sumran agilar-gilar nanging datan hamblereng. Nah menika satriya muda bagus Ikhwan Muhammad Solikin ingkang binayang kari saking palerepan. Datan karo sangga nyelwaksana prapta papan kang tinuju griya gandel tindak ira sawetawis. Wus tinata titi tataning gati. Penganten priya sampun jumeneng satata ing salajengipun badhe kapasrahaken dening Bapa Suyatno minangka wewakil saking Bapa Sutardi sekalian Ibu Painem. Ora hayuning sedya kasumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah huwallazi arsala rasulahu bil huda waddinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Amit pasang aliman tabik mugi tanibehna ing iladuning miyang tolak sari. Kawula nuwun kunjuk panjenengan para pepundhen, para sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyan ingkang kautaman ingkang pantes kinabekti. Panjenengan para alim, para ulama, para kiai ingkang rintan kalawan dalu tansah cinaket ing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang luhuring budi. Kunjuk panjenengan para pangemban-pangembating praja satriyang negari minangka dados pandoming kawula dasih ingkang satuhu pantes katuran ing pakurmatan. Panjenengan para tamu, para rawuh kakung mewah putri.
linangkung keluarga ageng saking panjenenganipun bapa mugi sekalian garwa ingkang kalinggo murdaning akrami. Maliki kunjuk panjenenganipun Bapak Haji Suwarji ingkang wekdal menika ngemban wajib luhur minangka sulih sarira talanging basa saking panjenenganipun Bapak mugi sekalian ingkang satuhu pantes kinurmatan. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken 1000 agunging pangsami awit wonten kalodhangan wekdal punika kawula wantun cumantaka gempil kamardikan nyigas wacana dalah munggel anggen panjenengan sami katemben wawan pangandikan inggih awit kawula mradhapa panyuwun saking panjenenganipun Bapak Sutardi sekalian garwa kinen hangaturaken wasing gati pisuwan kawula sapangomyo. Minangka purwakane ngatur sumangga panjenengan sami kala derek tansah manungku puja. Puji astawa puji astuti wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring kalujengan katentreman dumateng kita sami sehingga kita saged makempal manunggal. Silaturahim wonten papan panggenan kanthi kawontenan manggih rahayu wilujeng kalis ing rubitu. Wondene atur ingkang pindah panjenenganipun Bapak Sutardi sekalian garwa hangaturaken salam taklim salam kawilujengan kunjuk panjenenganipun Bapak mugi sekalian kanthi pangandikan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan berkah rahmah tansah kajiwa kasariro dumateng panjenenganipun Bapak mugi sekalian sumrambah ing sedayanipun. Wondene atur ingkang kalih hanetepi rantaman rerancangan ingkang sampun gumathok saking para ingkang badhe bebesanan pisuwan kala sapang rombyong kinen hangaturaken Sekar Cempaka Mulya Saseli nunggih calon temanten kakung ingkang sesilihipun Bagus Ikhwan Muhammad Solikin putra mojo kangipun Bapak Sutardi sekalian Ibu Painem ingkang pidalem ing dukuh Bakalan RT Gangsal RW Tunggal Desa Kenteng Kecamatan Nogosari Kabupaten Boyolali. Gegane wekdal menika sampun ngabiyantara sowan wonten ngarsa panjenengan sami kahiring nyuwun dhateng ngarsanipun Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Calon temanten kakung kula aturaken lan kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak mugi sekalian ingkang saklajengipun hambuk pilih ing mangke samudayanipun ingkang magepokan kalian upacara panggih lan wisuda sampun satata samakta mugi kadhawuhaken kalian Diah Ayu Wiwit Desi Wulandari putratmaja putrinipun Bapak mugi jumbuh kalian adat Widi Widono ingkang lumampah wonten ing Dukuh Jeponan Kidul RT 3 RW kalih Desa Manggung Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali. Kalau sapangombyong tumut tambahing donga pangestu mugi lampahipun upacara panggih lan wisuda tansah mangkih wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa redu nirbaya nirwikara mboten manggih halangan sakara-kara. Wonten atur ingkang katiga pisuwanipun calon temanten kakung kinantenan syarat sarana salaki rapi ingkang wonten mriki mboten perlu kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Mugi sedaya kala wau saged ndayanana jangkep ana anggenipun badhe lelumban ngebyur wonten alam bebrayan agung. Ugi wonten setunggalipun drancang seta ingkang kala mboten ugi mboten saged nyebataken sepinten kathahipun cacah belahipun lan wonten nggih punika setunggalipun tali asih ingkang wujud angsal-angsal ingkang boten sepenten regi lan bobotipun mugi katampiya kanthi syukur renaning kamalihipun bapa mugi sekalian. Wontene atur ingkang sekawan panyuwun saking panjenenganipun Bapak Sutardi sekalian garwa mugia benjang ing dinten Minggu Paing
Surya kaping 2 April warsa 2000 selangkung kanthi tabuh sanga enjang kersa mboyong temanten sekalian wonten dalemipun Bapa Sutarti saperlu badhe kasuwunaken tambahing donga lan badhe kaseksekaken dumateng para warga wonten ing dukuh Bakalan. Wontene atur ingkang pungkasan hamba pilih pahargyan prasaja ing ari punika sampun paripurna kawula sapangombyong badhe lumengser nyuwun pamit nyuwun tambahing donga pangestu mugi-mugi lampah kawula sapangombyong samargi-margi tansah manggih kalujengan saged pinanggih dumateng keluarganipun piyambak-piyambak. Namung kewala panipun Bapak Sutarti sekalian garwa hamba pilih anggenipun nyuwunaken calon temanten kakung wonten perkawis punapa kemawon ingkang kirang mrananing penggalipun Bapa mugi sekalian lumantar kawula nyuwun agunging pangarsami. Ugi tumrap pribadi kawula hamba pilih anggen kala matur wiwit purwa madya wusana wonten galap kang suling wicara kiranging subasita dalasan tandang tanduk kawula ugi nyadong lumunturing sih agunging pangarsami. Minangka puput pepet pepuntaning atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.